Nimasito ase hato runtut tansah araruntungan. Hing sarino sawengine ngene iki jaman rikala semono gek plek nyekel apa atusan ewu letrek ngono wiri rikala semono seakan-akan datan kinggang sak rambut lamun ado caketing ati yen cedak tansah mulat sido asih tuhu pindo mimi lan mintuno hayo bareng nimas netepi wajib sido asepe monggo Mbak Ayu dilajengake. Ora berubah sewaktune tetep gandem. Matur nuwun, monggo. Aku kang setya satu. Nian nanti saiki. Ngono ejo ngono. Kalo sangkan parang nyu ngono ya ya Mas Pipit cocok nih siang-siang laras-larasan. Monggo. Pengantene yo nek sing jenenge jodoh Mas. Yeah. Ganteng karo ayu yo Mas. Nom. Dure dedek piateke yo pas padha. Pas.
Joko Prawan. Iya. Ganteng ayu. Duda karo ora. Yo. Sampun peputra tiga ning suarane kok piye teseh SMP suara. Wah wis jan kaya suara radio tenan iki ya. Radio rusak. Ora umum. Halo.
Wah, cih. Matur nuwun Mbak Riri. Matur nuwun Mas Pipit. Monggo lenggah malih rumiyin. Baik.